rasa nangis golek liyane. Lanangan ora kuwi tok, lanangan jek akeh jemblara. Ora kuwi ora sah nangis, ora sah nangis. Ora direstui, Bunda. Wong tuwa kaya taek ngono koke. Ora sah ora dadi karo kuwi ora apa-apa. Ijek akeh liyane. Mudhane gebakan nek kok bingung mereka prah kowe. Mampus kudu cinta, Bunda. Kenapa yang berat? Kok kenapa? Mau makan buruk ya? Sentak itu. Ini kenapa nek ije lesu ki tando, Mbak? Kenapa enggak ada kayak bubuan ini? Kok kayak Mbak Murklum? Mbak Atamu tumplak no. Lah kok aku ditelok iki lho. Lah kok aku ki nyekel ngene, kira ngene. Kurang trep. Kena nutup gak trep. Aku bener nih guru. Raja luar ini amit-amit tenang ini. Ya Allah, ya Allah. Makan berdua kan. Padahal udah ada sering nyenggol loh. Ya Allah, yuk tangan karpet dewe. Sutoh. Kita terakhir di gudu-gudu gue, kita tiba-tiba gue terus ijen. Iya, terakhir. Blender muntrak. Parah. Modelnya tangannya nek nyanda apa nih modelnya ini? Molo ngono lho. Yo. Aku ben diseleni mamahku yo nak. Kenapa? Sering ngono kuwi sing gelas pecah. sing opo? Sering kok ngono kuwi gak mau iki tok kadaman aku kecil. Aku sering tamu tok. Sering disuwunani mamahku sampai diajar guru-guru. Kaya ngene iki. Rusak-rusakno. Lu dandang ae kok pulang kok. Terang ngono kuwi. Ya Allah. Mas aku tak teko. Sumpah. Suta. Kayak mame makmum. Iki nganu, guys. Makme ora karo sate, malah karo masakane Mbak Mur. Dino iki mah masak jangan asem lumbu, Mbak Mur. Nggih. Karo goreng bandeng karo nyuambel. Ya kae Mbak Celeren goreng tempe. Tempe saka kuwi Mbak Ratih Ponorogo, tempene enak tipis-tipis. Dadi karek diglepungi ngono. Wes iki ben mamsek, guys, engko disoting lagi. Cus. Wes, guys. Iki ora usah assalamualaikum. Iki ngarepe sing sampean glentangan mang lho. Yo gak apa-apa salam wis salam. Yo wis gak apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di Selendang Rati, channel yang sampean buat dimanapun Anda berada. Oke guys, di siang hari ini ndang cerita. Iki mang sing asli kene iki pesunak-pesuni ning kene yo guys. Moro-moro pikiranku ki langsung mating tuing ngono. Aku duwe ide kuwi apa ngerjani Mbak Mur. Ngerjani ini kan awakmu kabeh ngerti nek Mbak Mur wingi kae kan dites karo mae film-filman heeh aktinge kuwi apik. Lah karepku kuwi tak kerjani engko cara ngono ceritane nek produser sing ngelirik Mbak Mur tertarik mbek Mbak Mur ameh narik Mbak Mur terus acting sik. Dadi iki ceritane dikongkon casting dhisik guys casting sak urunge wong ditarik. Nah terus iki engko kan yo Mbak Mur untuk rezeki atau pemirsa soko Mbak Nike Semarang lagi. Mbak Nike lagi. Luar biasa. Pokoknya. Ya Allah. Mbak Nike aku bagaikan almarhum Mbak Rizki yang kedua. Wong iki luar biasa. Kuwi Mbak Jessica ketok ora Mbak Rontok Rono sampean. Nah, ayo ngono. Ya wis ngono guys. Dadi iki engko jajal reaksine Mbak Mur kepiye tapi aku engko gak ngomong sik nek mesti untuk rezeki ngono. Jajal mesti reaksine Mbak Mur piye engko terus iso apa ora memerankan engko sampean yo. Maksudnya kaya Mbak dadi iki peran antagonis protagonis. Penting dadi iki ngono kuwi lho guys. Mari kita gagal tanganku pegel. Ya Allah. Kok ora dhewe lek ya. Lagi sedih lu. Aku nek nyekeli pirang-pirang ngono iki aku ya ora tau emosi. Dek ndak malah suwe. Dek ngono iki dhewe wong loro mbek aku ya ngono. Aku diseneni. Ora dhewe pemirsa gelek ora ora. Tanganku pegel. Wis guys ngono ae pengen serane nek nonton jadi skip. Cus. Mur. Mbak Mur sampean baru ngapain? Sibuk Mbak Mur. Biasa jam segini ya menggosok. Oh, menggosok. Ya menggosok. Mbak, nggih, critani. Ki entuk surprise, Mbak. Kabar ulah. Napa?
mengejutkan gini sampai kok bagian produkan saya lah kabare saya mbak sawe sampean meh cara mana meh jadi artis nih lebih ya sampean kan dek dek ini kan anu tau mbak acting tuh kan sampean hijau acting kali main nih kok ternyata actingin jenengan nih ku berhasil berhasil memerankan menjadi majikan sampean kan wala mae malah ora anu ora dilirik malah nggih teng ngene video niku kathah sing nonton kathah sing seneng dan perane sampean niku anu komene api-api terus ya mbak yo kok gek enek sing elek ya aku yo terus aku mek bahagia ngono ki nek api-api terus ngene iki mae sing elek berarti yo usah apa mae kale mbak merjios ngoten nah itu berarti kan parenting mae kan berhasil dan iku buah dari walah kaget Sampai! Ngomong, Be! Sep! Ayo! Kenapa, Mak? Sep, tadi darah! Damis! Kesbar masak, porong kemang! Sampun! Aduh, perintahan apa, Mare? Dimasakan apa, kemang aku? Jangan lompong! Lanjungannya apa? Aduh, kuyo! Pizza! Hamburger pesen no Gojek. Kula mboten saged tutul-tutul ndoro. Tutul-tutul. Nggih. Budal nganggo baje. Budal niki. Nggih. Nggo baje. Pokoke kok tak kei waktu, kok nek gandang tutuk kene. Sat bro. Bro. Mak ini tangan ajaib. Mergawe buruh. Bojone ra mergawe, mergawe arang-arang. Buruh nang kene mae. Peneng go nyaur utang, tangi bang titel lak. Wis terusno. Ya mae. Mae aku serius-serius kok. Lah, iki Mbak, jenengan iki alhamdulillah ditarik sama produser. Tapi ya casting lagu latihan nih sebelum sampai di casting teng mriko lah niki di casting kan di Indonesia anu jenengan sing anu ngoten ngajari kersane mengke pas sampean teng mriko pas kayak di casting kali produser e mboten bingung ngoten niki saged ditilar saged teh sempat galau oh sempat dadi artis e sempat dadi arane sampean mengke tak ijin lah saiki mbak eh kok nek nek sampeyan nakono dadi sukses yo yo kok mbak kita mbak sing kepuro ning mbak arek dolan rene mbak sing iki mbak wes mulai padha artis e. Setara jelek dame. Iya. Guys, mari kita lihat acting Mbak seperti apa. Cekel terus. Guys, iki ceritane iki nanti Mbak Mur memerankan peran protagonis dulu. Mengke Mbak Mur ni pura-pura mau pinjam uang sama Mbak Parupi sing kedianune kok Mbak Parupi. Mbak Parupi itu sebagai rentenir. Dan mengke sampean pura-pura badhe pinjam uang dengan kebutuhane sampean. Dan mengke kan ada niku protagonis melas sampai mungkin pulang nangis mungkin Mbak Rupi pun caranya bisa harus sampai menangis gitu mungkin terus yang kedua kita lanjut menjiwai lagi Mbak Mur antagonis ini protagonis dulu dimulai dari sini nanti Mbak Mur duduk-duduk apa permisi begini main Mbak Rupi ayo Mbak Mur langsung acting ayo mulai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu kenapa? Bu, nanti kurang
niku nyata najem nyambut arta pemilu jenengan. Kalau niku kan gedah lari kata, itu niku lomba tembak damal tiangnya sakit. Terus aja nyambut arta pemilu jenengan. Nilai duwe! Iya. Nah kok pengen aman tok atau kok langsung nilai duwe? Teripune kulo ngguyu-guyu njih kulo panik-panik iki yen jenengan. Kulo nggih. Kulo nggih nempur beras, gitu bas beras, iki kulo. Iki nggih kanggo arek kulo tereng mam, tereng tinggal sang sekolah nggih, peralatan sekolah nggih, tereng kaca. Lah bojo ndi? Iki ame sakit, Bu. Ya wong kan mergawe kan duwe dhuwit ya mergawe kok malah utang. Lah pripun nek tiange sehat yen mergawe iki tiange lagi sakit dadi kula nggih nyambut apa meniki jenengan. Lah kok kerjane ndi? Kula nggih buru-buru mungkin nek kula bayaran kula gajian nggih nyaur jenengan ngoten. Lah kok utang pira? Kali 100 mawon Bu. 200. Nggih. Tapi ada syaratnya. Ripun. Per minggu kudu go sahur 1.000. Kuwi mana jadi 1.500. Jadi seminggu nih kulo bayar pinten pinten niku. Yo seminggu gue bayar 1.500 sampai sebulan. Terima ora? Duh, nangis. Sampai habis liburan
ya, habis liburan dari amin. Apa budal liburan? Apa budal liburan? Ada tak bola. Ya. Nganggo koper lah, koper. Koper. Sama baju sing mau digosok. Lho wis iki pura-purae aku iki kok. Iya. Ya nek aku nguyup ya. Apa bener apa iki? Kopernya tuh tanya motor. Apa Mbak? Duduk ya uang. Kayak kopernya, nah ya, kopernya sih Mbak. Yang peran kedua iki antagonis ya Mbak. Antagonis ini kan jangan galak Mbak. Dan ini sampai ceritanya cung liburan nyari ini keluar negeri. Mau keluar negeri. Nah nyari baju, lah mungkin ku uti apa? Gosok kok barbar. Baju saya yang ini mana? Nyari baju. Yang merek Chanel. Iya, Chanel. Mereknya Chanel. Chanel. Lambiku iso ngomong coba Chanel. Masa Inggris ya. Jadi ku dulu dipleset to kan. Sambil nyuruh-nyuruh Chanel. Terus sampean golek baju yang Chanel terus mengke diweni. Lah, elek kulone supaya enggak. Ambil lo. Sopet. Wes emosi ini jenengan. Marah-marah sama itu. Bibi saya yang cucu. Oke, Mbak Mor dimulai dari keluar dari kamar. Dari sana. Anu Mbak Mor gegeran ae yo. Kamar kene ae lho. Sing ndi? Iki lho Mbak. Opik lho. Heeh. Pripun? Karep yo gegeran iki. Ten. Oh iya iki. Nah. Dadah sekedhik mawon. Iki casting jadi klambine ora usah gonta-ganti sik guys yo. Masuk, Mbak, masuk dari dalam. Oke. 1 2 3 action. Pak Lupi. Baju saya mana? Yang senen saya mau Chanel. Saya mau liburan ke luar negeri ke pantai ke Paris. Chanel, merek terkenal Chanel. Ayo, sing niki. Lha kok suwek bolong koyo ngene iki? Iki apa tak go liburan? Mboten sengaja ngono. Iki piye iki alah? Iki kok wis gak tak bayar, kok pokoke ora tak bayar. Ganti rugi iki pokoke. Lah niki ndek wau strikone kepanas. Lah mulane iki aja ditinggal nanti nek gosok. Iki klambiku ki bolong ki piye? Aku pengen liburan. Klambi larang-larang. Aduh. Cekot-cekot siraku ki piye ki? Ganti rugi pokoke bayaran 6 sakulan iki ora tak bayar tanggung dinggo ganti klambiku sing bolong iki. Aku pengen liburan iki malah piye klambiku bolong kaya ngene. Ganti pinten, Ndoro? Iki regane iki 1 juta, pas karo bayar 6. Lho kok larang mentar. Duh, klambine artis e. Chanel. Iki merek terkenal. Iki empon dicengklong mawon. Lho, ya ora iso. Wong regane semono e. Ga iso pokoke iki sak wulan pe ora tak bayar. Lho, ampun Ndoro. Ampun. Aku wis golek buruk bolak-balik kok mesti ngene iki. Gak beneran kabeh. Sing dhisik iki ndok gosong iki malah klambi bolong, mumet aku. Dicengklong mawon Ndoro apa iki? Ben padha kalingren kono. Dibayar Ndoro. Wis ga iso pokoke tetep ra tak bayar kowe. Nek kowe jek gelem regawe nang kene kono, ra gelem regawe ya kono. Wis kene pe liburan klambi bolong. Ampun Ndoro. Jenengan tumbas meleh. Oke, sudah. Kita agak sih apik sing ki mau mbek. Sik pantes sing ki mau muka-muka burung. Tapi cocok deh. Sampean cuma kurang gelek ketawa tinggal Mbak Palumpi. Nih, mau wajah Mbak Palumpi wis anu sik ambek gelek ini. Ambek gelek Mbak Murna sik. Oke, casting yang terakhir. Yang ketiga selanjutnya. Nih sampean menjadi orang tuanya kita berdua. Oh, sing siji sing sampean sing aku jere mak apa mau meta metu ae ngetek kae ngletek ae ora taune ngomah pacaran terus
terus siji-sijine iki melas berharap ae galau satu sing sitok iki galau ngabruk ning kamar koyo tuwa gudel ketok iki sesuai kenyataan iki gak peran iki jadi kan iki katanya Mbak pas-pasno koyo anu Mbak Mur koyo tum apa jenenge tumo kumban gombalamo ngono kuwi sing sitok iki ning kamar ngabruk dolanan di HP nangis sae ngono. Ora gelem maksudnya ora gelem tandang gawe apa-apa, ora gelem lapo-lapo. Lah sing iki men ngetek terus iki. Iki men metu pacaran. Nah ngono ya Mbak Mur ya. Lha nek sampean iku dadi wong tuane ngelung rasakno ndek anak wedok loro kok ya. Heeh. Nggih. Ya sampean ning kamar Rina ngono gak apa-apa. Tutup. Nah, kok diresiki neh. Kembalikan dulu pada asalnya. Iki bar iki produsere apa tak anu tak lapori iki. Mbak Mur sudah latihan casting ngono. Nanti ini di, langsung dikasihkan produsernya ya. Muga-muga keterima Mbak Mur. Langsung dikirim ke videone ngoten. Nggih lho. Sampeyan mengko ning kono anu di casting meleh tapi kan pun di kajari saking mriki. Stop yo cara yo. Nggih. Wis sampeyan ngeri. Kayak kita pun nakono dadi buru-buru sih ngomong yo. Gak apa-apa yo Mbak Mur, sing penting kan mlebu TV Mbak Mur. Tanggone sampean kok piye? Wis berarti. Padha njaluk foto. Terus njaluk tanda tangan mesti. Payu tadi tangan sampean. Yo nek wis dadi artis kan tetep payu kan ya. Terus ngeten kan, wah lek ngeri melok artis lek dhewe kok malah kowe mlebu wae yo. Mlebu wae mak yo. Wah. Wes oke, mulai ayo. Aku ning ndi iki ngene. Sampeyan ning kasur Mbak. Oh, kasur ae. Anu, telepon alay ya Mbak pacaran. Telepon alay. Aku juga tau alay. Heeh. Sampeyan ning guri mbok rungokno sik Mbak ambek mencep-mencep melorok ngono. Iki kan pacaran terus sampe janjian kok bengi ping letik, Mbak. Oh, iki sampeyan kok ngamping ning meja ning lemari ngono, heeh. Nah, terus bar kuwi nek ampun nyeneni iki, genten sing tuma gudel kuwi mang. Heeh. Tuma gudel. Oke. Sing tuma gudel kok metu jejer ning kene seneni wong loro. Kon metu nggih, Mbak, nggih. Kon metu dijejerne wong loro. Wis ayo 1 2 3 mulai. Halo, assalamualaikum, Ayang. Ya, Ayang. Nanti malam keluar ya, Ayang. Mau beli apa ya? Mau beli makanan, mau beli jajan, sama mau beli baju. Ya, Ayang. Oke, nanti jam berapa? Iya, nanti ditunggu ya, Yang. Oke, assalamualaikum. Wes, nek telepon wes. Kok gumun aku? Dari anak loro kok cek ngeletek kae teleponan apa nandine? Apa nandine? Mau tuh wes makan. Mau beli baju. Pacaran nek kok gumun ngelu sing aku ngrasakno anak loro. Sing coke pacaran ae metu ae ngletek ae sing coke nglimpruk kae malah piye kae ngono kae sakit hati ngono kae piye dulur wedok kae ngono kae diurusi aja ngurus awakmu dhewe diurusi ngono kae lha kae dulure kae yo palupi dipehatani ae yo iki piye to iki aku kok gumun dhe anak loro sing coke ngletek kae sing coke malah kaya tuma gombal kaya ngene ora gelem apa-apa malah nang kamar iki dulur wedok iki yo ngurusi to yo. Ya mumet to. Sing coke nak mah ae nglimpro era gelem metu blas, sing coke ngletik kae raso bomah pacaran hati Bunda. Iki mbok diurusi to dulur ngene iki diurusi. Mak iki yo bingung iki karo ditolak. Cintanya ditolak Bunda. Nanti dicarikan dukun biar bertindak. Dukun? Heeh, piye? Dukun? Lah cinta ditolak dukun bertindak. Nek opo nganggo dukun? Ditolak yo wis. Ora usah nangis. Golek liyane. Ora usah nangis, golek liyane. Lanangan ora kuwi tok. Lanangan jek akeh jemblarah. Ora usah nangis. Ora direstui, Bunda. Ora tuwa kaya taek ngono koke. Ora usah dadi karo kuwi ora apa-apa. Ijek akeh liyane. Mundhalah gebakan nek kok bingung mereka prah kowe. Mampus kodhong cinta ibu nda. Tak golekno apa piye? Tak golekno? Ya biro jodoh ngono. Ya. Aku pengen kuwi.
iki ndek kenalan apa tuh anu calana ngono ngono jas nek anu ki dikenalno karo ki dulure wedok iki gak gelem dhewe butuhe sing kuwi yo kuwi bunda gak gelem bunda tak kenal koncone koncone pacarku ki yo emoh bunda nek pe sido karo kuwi pe kok malah sakit hati loro ati apa malah kok sakit hati malah kok gak malah tambah kuru lho piye jar apa gak yo emake sing ngrasakno malah pokoke kowe malah gak nglarakno atine emake ngono ki. Wes gak sido karo kuwi ya wes lanangan ki jek akeh jemblarah. Ngono bunda. Iya. Mbok golekno duda kaya raya. Yo jo ngono. Mosok mana gelem anake mbek mana mana anakku ki nyis-nyis koyo ngene kok itu duda kaya raya. Yo nek iso ki yo sing jek berduit lho. Piye? Yo kita dhuwur. Iya. Nyuwun mbah tamiran bunda. Oh nek duda kaya raya. Wes aku. Bapur kowe nek ngomori tuweras e dadakan muri bapur. Ayo saiki pinten. Ayo emang di baduwe, Mbak. Apa nek? Ayo Mbak, sini Mbak, sini. Ayo Mbak. Di sini, di sini. Di situ aja. Sana break back boleh. Ya Allah, ngeri bangur totalitas tenan nek. Totalitas tanpa batas. Wes ngeri. Masyaallah. Dikira malah bisa. Kira malah. Nggih lah. Ngene Mbak, kok mangke langsung dikirim kalih produser. Nah, iki sampean kan memang wis tak anu wis tak kandani yo Mbak info terkini nek jenengan kuwi untuk panggilan produser ning Jakarta. Nggih. Lah tapi sayangin memang sampean nak kerja. Allah, aku malah koyo ngono jeneng dikerjani. Mboten apa-apa, Mbak. Tapi habis ini sebagai Joseph tapi Mbak Nika niku anak tunggal, mboten gadah saudara, makane maksude iki tiange apa suweneng ngono nek maksude iki iso berbagi. Sekarang saudaranya adalah kita semua di sini. Kan menjadi saudara Mbak Nika. Ya, suatu saat semoga kita semua segera bisa ketemu sama Mbak Nika. Dan Mbak Nika sekeluarga diparingi sekeluarga sepanjang umur, rezeki juga dilipat gandakan, dilancarkan, dijauhkan dari orang-orang yang jahat dan juga mara bahaya dan juga musibah. Nah niki artone rezeki sakal kali napa saking Mbak Nika niku 350. Ya Allah Mbak, alhamdulillah. Niki enteng mboten. Enteng mboten. Niki kula tenan alhamdulillah ya Allah Mbak. Mboten enteng Mbak kula. Jangan-jangan niki acting ge sampean semua. Niki 350 jenengan tampi nggih. Alhamdulillah ya Allah, mugi-mugi Mbak Nika diparingi sehat, rezeki ini lancar. Pokoknya Mbak Nika, apa yang dikeinginannya Mbak Nika semoga terwujud pokoknya. Pulang ke matur nuwun ke Mbak Endang, ke Mbak Kalungi, Mbak Jess, pokoknya pulang ke matur nuwun. Nek, buatan jenengan, maksudnya lewat jenengan ke, pulang ke buatan asal tau ngerti Niki. Jadi pulang ke sampe, terima kasih. Terima kasih, terus amanah saking Mbak Nika niki jenengan dikengken belanja untuk kebutuhan sehari-hari nggih seperti nopo beras nggih terus mungkin jenengan mie telur nopo-nopo sing pokoke nggih jenengan kali keluarga belanjane sak cukupe mawon nggih terserah jenengan ajeng mbes nopo lah mungkin belanjanipun teng caket-caket mawon mriki teng warunge mae nggih ya wis guys niku bakalan belanjane enek ning konten selanjutnya jajal untuk keseruan mae karo Mbak Mur nek wis dadi sak frame terus belanja engko kaya kepiye ya iki kok jajal kok digawe tipi ae juga kan ngene ngelarisi mae mae iki cara mono dadi bakule lah sampean iku tukang pembeli sing gue enggak enggak nek ya napa-napa pembeli aja nah kan mantep ya wis guys ngono ae ditunggu konten selanjutnya kita pamit wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.